Cahayu aku ngenteni marang mega hengang kosong sun takok onwar tanding regi nono janji janji ku eling sumadatra ing tias Nimas ingsun prasapa sineksenan bumi tangis ing tias ngenteni padang rembulan janji aku eling wong ayu padha tarasa ning ati padang irung besek goregutan ati debul rong suara ning rakri tresnaku sundul wayati ayo pun samono janjimu diseni
sing ati lintang lintang iwi mas ngenteni bulan matahari Pak polisi tak tembak der rong suara ning arasi nepan tresnaku sundul wayati sayo putih samono janjimu diseseni yen ing tawangon lintang sayu rungokno tangi sing ati lintang iwi ngenteni bulan dadari Inggih katuraken Pak Bagio Wilujeng dhateng rawuhipun keluarga Besan Sutresna. Sak sampunipun panjenengan sadaya sampun satata lenggah keparingi sedya lampahing tata adicara ingkang kinresakaken dening Kang Mengku Gati enggal badhe kawiwitan.
Kanthi menika nyuwun idi pangestu dhateng sagung para tamu mugi purwa madya wasana tansah pinaringan rahayu wilujeng kalis ing sambikala. Gumelaring pawi wahan siang niki tumakti kalih warni kakung putri kang nyawit pinodimo rehlas tari Dewi Hanum Hamantika Soho Fasahani Setiawan pangajabing sedya mugi pikanten tansah pinaringan bagya mulya mongko asesanti mrih kamulyaning gesang. Nuwun kula nuwun. Sih panimirmaning Gusti kang murbeng dumadi. Ingkang awujud karaharjan tuwin kayuanan. Estu tansah luwintu tumanduk kajiwa kasarira. Dhateng panjenengan saha kula. Suka pangabekti kula kunjuk ngarsanipun para pepunden sepuh, para pinisepuh ingkang satu sampun pono ing kawruh lebda ing sesuluh ingkang dad pinundi sopados kinabekti. Para pangarsa agama, para pangarsa kapitadosan ingkang siang pantaraning ratritan kendhat anggenipun tansah marsudi dhateng lampah utami ingkang pantes pinundi pundi. Panjenipun para pangembating praja, para manggalaning negari. Mongko dados pandham-pandhaming para kawula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan.
Tuwin para kadang sutresna werda muda ingkang tuhu pantes sinudarsana sumrambahipun sangya adi renggah kakung saha putri ingkang tansah kinaroban robing samudra yuwana basuki. Mugi tinebena saking tulak sarik sarusiku linepat ing bebendu miwah panyendu diri kula kumawani ngadeg nganyer kumawantun nyigek anggenipun panjenengan eca sekeca pawan pangandikan ingawit saking kumedah kedahing manah kula mongko kula kepingin minangkani dawuh pamundhutipun Bapa Sukardi alias padha sekalian garwa Ibu Istiwi gegayutan kalian tumapak ing tata adicara pawiwahan saha paringgian daupipun risan penganten sarimbit Ahayu Dewi Hanum Hanantika kalian Bagus Fasahani Setiawan anamung saderengipun menggah urut reroncening tata adicara kula aturaken sumangga priya gilangkung rumiyin kula dheraken tansah manengku puja hastawa puji hastuti muji syukur mringkersaning Gusti Kang Murbeng dumadi inggih lumintuning barokah tuwin rahmat ingkang satemah tansah babar daya pangaribawa ingkang tumanduk dhateng para kawedasi katitik ing panci kalenggan siang dungkap sonten punika panjenenganipun para tamu masih dipun keparingaken pepanggihan kempal manunggal nyawiji ing papaning upacara kanthi kabagas kuwarasan miwah kawilujengan mugi-mugi berkaing Gusti ingkang Maha Nasa saged tansah lumintu tumanduk kajiwa kasarira ngantos pinjang jaman patibalan datan supi sholawat miwah salam mugi tansah katur kunjuk ing ngarsa dalem Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang minangka dados sesekaring jagat win mustikaning bawana kamangka tansah kaantu kagadang menggah berkah sapatipun utawi pitulunganipun benjang wonten ing leburing jagat sangya adilenggah kakung putri ingkang dat kalingga purdaning akrami mongko saking keparingipun Bapa Sukardi alias padha miwah garwa murih rancak lan tumataning tumindak ing tata adicara ing rikanggan menika panjenenganipun lumantar para among krida miwah para kula wangsa sampun kepareng rancak lan ngracik tata adicara kanthi menika mugi pinarengna kula badhe ngaturaken urut reroncenipun tata adicara ing wanci kalenggan menika tinarbuka kanthi miyosipun atmaja temanten putri Ahayu Dewi Hanum Hanantika mijil saking sasana busana kakanthi manjing jroning sasana adicara tinata linenggahaken ing dampar pinajang keparingi sedya daya-daya praptaning sang pinanganten jalu Abagus Fasahani Setiawan badhe kadherekaken jengkar saking papan palermanipun tumuju ing madyaning sasana adicara mongko keparingi sedya badhe kandhep ing tengah-tengahing sasana pinanganten kakung badhe kapasrahaken dening panjenenganipun Bapa Ramelan minangka sulih pangandika saking panjenenganipun Bapa Warna sekalian garwa Ibu Indariah paripurnaning kapasrahaken pinanganten kakung badhe tinampi dening tetangga piniji nggih panjenenganipun Bapa Sutardi ingkang minangka jejer talanging basa saking panjenenganipun Bapa Sukardi alias Bapa padha sekalian ingkang mengku karsa keparingi sedya pinanganten kakung badhe kapanggihaken kalian atmaja temanten putri miderek tata upacara panggih ing pranatan adat widiwidana mongko
ingkang kepareng nyamektakaken uba rambening dedaupan sarta ngrigenaken lampahing tata upacara inggih panjenenganipun Ibu juru panggih saking sanggarias pengantin Rizky Asasa MUA. Sasampunipun kawawas cekap yenipun sang temanten nindakaken upacara adat mongko tinata linenggaken ing dampar pinanjang ingkang mengkugati badhe lumarap ngabyantara ing ngarsanipun para tamu badhe ngaturaken babaring sedya wudaring gonta wigata sing perlu inggih atur pambagyawaja ingkang ing rikanggan samangki badhe kawedhar sabda dening Bapa Paryanto minangka sulih pangandikanipun paripurna pambagyawaja pinanganten badhe kakirapaken ing ngarsanipun para tamu tumuju ing sasana busana badhe gantos pangageman badhe karigenaken dening Jeng Monika minangka Suba Manggala. Monggo ing kalihan mangki sasampunipun kawawas cekap badhe marak sowan malih ing ngarsanipun para piyagung miwah para tamu pinenganten badhe tinata linenggaken ing dampar pandyan murihagenipun badhe lelumban ing madyaning bebrayan agung boten kesandunging rata boten kabentusing awang-awang badhe kasuwunaken berkah kumandhanging astungkara dening Bapa Udin Salif mekaten megah lampahing adicara ingkang badhe lumadi kanthi menika nyuwun donga pamuji dhateng sanggung para tamu mugi lampahing tata adicara wiwit purwa madya wasana tansah pinandhingan rahayu wilujeng kalis ing sambi kolong temah saged madani sang temanten bagya mulya Indonesia langen tinarbuka kanthi hamang lungaken jangga ngagungaken asmaning Gusti Kang Maha Nasa miderek tata cara gegebengan agami miwah kapitadosan panjenengan suwang-suwang parandene ingkang raso agami Islam kula dherekaken maos basmalah kaping sepisan Bismillahirrahmanirrahim wahyaning mangsa kala apan wis ndungkap lumadining adicara atmaja temanten putri Ahayu Dewi Hanum Hanantika nggenya hanget dibusana mulas wadana sarta hangadi sarira wis paripurna daya-daya kepareng badhe kajengkaraken saking tepas wangi kakanthi manjing jroning sasana adicara kadur panjenenganipun ingkang kepareng nderekaken mbok bini sampun satata nun kasumanggaaken parandene kawistara saking katebian Sri temanten putri tansah cumunduk sekar ingkang maneka warna kadur panjenenganipun Bapak Soekardi alias padha sekalian Ibu Istiwi nun semoga kepareng hajampangi atmaja temanten Ustinata tititataning ganti jalaran atmaja temanten putri anggenipun hang lulur sarira tuwin ngulas wadana saha ngadi busana wis paripurna
Sinten ingkang kepareng ngrigenaken busana ingkang denagem dening Ahayu Dewi Hanum Hanandika. Kula inggih sanggarias pengantin Rizky Sasa MUA ingkang mijil sarta lenggah wonten ing dusun Ngasem Desa Jetis Kecamatan Bandungan Kabupaten Semarang. Mongko Sri Temanten Putri kajengaraken saking Tepas Wangi. Tepas kang mengkuwer di papan wangi wus hanganani. Ateges putra pinanganten putri kadherekaken tumuju ing sasana busana. Sawit ing sasana upacara. Satunggaling sasana ingkang pinajang pajang sakwernaning sekar ingkang maneka warna. Ingkang satemaan dadosaken adi miwah asli ing pandulu. Ingkang sedaya kala wau pratandhani bilih sakalangkung ageng raos kabinganipun ingkang hameng kukarsa. Menika inggih punika panjenenganipun Bapak Sukardi alias Bapak Padha sekaliyan. Monggo kawistara Atmaja Temanten Putri kaageman busana ingkang sarwa retna angemba busananing garwa Prameswarinata katon pading galebyar pading pancurat tinom saking Mandrawa katon abyor mompyor kadi kilat asesiring kaageman puspita rinunci ing ukelira sinampiraken ing pamidangan kanan lamun katiyubing samirana manda kangsa gandani hangebaki jroning sasana variasi usandung kabrap tengungyan daya-daya Atmaja Temanten Putri pinaringan sasmita tinata lenggah anggono raras ing sasana adi mongko keparingi sedya badhe angrantu tumapak ing tata upacara ingkang sampun rirancang lan rinacik ingkang salajengipun. Kawis tinggal Sri Temanten Putri lenggah anggono raras ing sasorati ingkang ateges lenggah piyambakan ing ukara semu kujiwa ing wardaya kaya-kaya kepareng angrantu rawuhipun sang pinanganten kakung inggih Bagus Fasa Hadi Setiawan. Kanthi menika ugi kepareng satata ing gati katur panjenenganipun Bapa Ramelan. Mbok bilih sampun pareng titi wajinipun Bagus Fasahani Setiawan enggal kepareng tinata badhe kadherekaken mijil saking papan palmanipun kakanthi manjing jroning sasana upacara. Ustinar buka wiwara papan paremanipun sang temanten kakung keparingi sedya sang temanten kakung badhe kadherekaken tumuju ing sasana upacara ingkang badhe pun tindhi dening panjenenganipun Bapa Ramelan. Pangajabing sedya mugi rawuh ira tansah manggih ing kawilujengan.
saya caket tidak iro sang temanten kakung sapecak mangu satindak gendel semu hanggungun ngawuningani indah edining swasana ingkang kepareng hanger nggani tabinging para daya-daya kandhek rawuh ira den pangarsani dening Bapa Ramelan pratandha bilih sang temanten jalu badhe kapasrahaken kanthi menika wedharing pangandika ingkang sepisan katur panjenenganipun Bapa Ramelan nun kasumanggaken duwit. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi akalanikah wa karomasibah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Shalawatullahi wassalamu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa manit taba'al huda. Qala wa ta'ala bi kitabil karim wa ba'daqul qailin a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an qolaqolakum min anfusikum ajwaja lintas kunu ila iya wa ja'ala bainakum mawaddata warahmah inna fi dzalika laayatil liqaumi yattafakkarun al ayah mabad. Nun wun kula nuwun dumateng sangya para papunden para sesepuh para pinisepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepohyaning kautaman ingkang dados pinundi saha pantes kinabekten. Para tamtama pangemban-pangembating praja satriyaning gari minangka songsong agunging sedaya para kawruh dasih ingkang sinebak agunging pakurmatan. Para alim, para ulama ingkang siang ratri tansah boten kendhap denya semanding pustaka suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating manembah ingkang tuhu kita dherekaken menggah sedaya sabda saha pangandikanipun. Para purna karya labet praja ibu-ibu para bapak ingkang pantes sinudarsana sumarambah dumateng sagung para kadang werda taruna saha sutresna sami ingkang winantu ing suka basuki. Mliginipun dumateng panjenenganipun Bapak Sukardi sekalian garwa anenggih sang pamengkugati. Ing titi kalenggan menika kula ingkang kapiji ngembani wus minangka sulehatur talang basa minangka carokarsa saking panjenenganipun Bapak Warna ingkang lenggah wonten ing Dusun Krajan Desa Lemahireng, Kecamatan Bayu. Keparenga matur wonten ing ngarsa jenenganipun sami. Saderengipun kula matur kathah langkung rumiyin. Monggo sareng tansah manuk puja brata mangastungkara ngunjakaken ras puja puji wasuka syukur saandhapadaning Gusti ingkang Maha Mirah inggih Allah Subhanahu wa taala karana nyawisaking berkah rahmatipun ingkang tansah kaparingaken dumateng panjenengan daya dalasan kula katehna engga titi kalih menika jengandika sadaya dalasan kula tesih dipun keparingaken kembal manunggal kanthi manggih widodara rahayu lijeng nir ing saliring rubeda. Sedaya kula saking sih wilasane Gusti ingkang Maha Mirah inggih Allah Subhanahu wa taala. Sagung para lenggah para pepunden sepuh pinipuh saderengipun kanthi andhadha tumantakaning jasad kula ingkang sampun kumawani nerak paugraning katradilan gempil kamardikan anggen jenganika sami katemben eca imbal wacana bawa rasa sutresna lan para kadang ingkang sedaya kula inggih awarating sesanggen ingkang kula pundi miwah wonten ing dawuh ingkang sampun kula sadahi
suados katuraken ing ngarsa jingandika sami. Nggih awit saking awating jejibaning kang kula yan rumaos ewet pekewet ing salebeting manah. Angengeti ing medal samangkih lan medal menika ngrumasoi kathahing para pininggah sesepuh bini sepuh ingkang saklangkung poning pamawas budaya pitutur temah ewet pekewet ing salebeting manah jalaran kula ngrumaosi titah samantah tasih kirang ing pengalaman. Parandene kula sampun nami jejibah inggih kapeksa kula ayahi nanging namung miderek sagadu ing manah kula. Ewadene pisuwan kula ugi sinengguyub para kadang pangombya. Pinten-pinten mrigada cacahipun sak perlu ingkang sepisan. Kinen hangaturaken salam takdimipun Bapak Warna sekalian sepados konjuk ing ngarsanipun panjenenganipun Bapak Sukardi sekalian garwa. Saha sungkeming pangabekti kagem para pepunden sesepuh pinisepuh ingkang pantes sinuyudan. Dongkap ingkang angka kalih pisuwan kula sampun angirit sirat maja temanten kakung nggih yogyanipun Bapak Warna ingkang wenang asilih nak Mas Bagus Pasahani Setiawan. Kinen anglarapaken pisuwanipun wonten ing ngarsa jengandika sami. Jumbuh kalian keparinging karsa panjenengan ingkang lumantar wahyaning sasinita Kancing Rembag ing mangsa kawuri. Temah ambabar dataran karsa nedya arsa kapanggihaken kalian putra pawestri panjenengan ingkang wenang asesilih dina ajeng Dewi Hanum Anandita. Minangka jejangkeping tata trapsila reh pamurdaning bojo talikrama. Ingkang makaten kala wau agunging panadah kula mugi panjenenganipun Bapak Sukardi mriki kepareng anampi pasrah kula punika kanthi renaning padaya. Ndongkap ingkang angka tiganipun sak sampunipun panjenengan kepareng anampi anak kula temanten kakung ing samangke semonggo ing karsa ing salebetipun panggihipun putra putri panjenengan ingkang sampun manding sajuga ing rasa karsa lan cipta menika. Kajawi menika lumantar kula ugi saking panjenenganipun Bapak Warna. Matur sewu ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng panjenenganipun Bapak Sukardi ingkang sampun kepareng nampi pisuwan kula kanthi ageng paramasaba ingkang general Hamrawasa ageng bojo. Ingkang makaten kula sak pangombya namung saged nderek anyeng kuyung kabingahan tumrap anak kula temanten kakung nggih pun Setiawan ingkang sampun kepareng suwita gempil kamulyan dumateng putra putri panjenengan. Malah ing titi kangge menika kadugi kawiwaha ingkang semanten agengipun. Kanthi pangajab saking panjenenganipun Bapak Warna putranipun saged katampi manjing putra saduhu. Ing samangke sampun menggalih hewet bekewet ing salebetipun paring panyarwa pitedah miwah panggladi tumrap anak kula teman kakung ngeti anak kula penganten kakung namung medal kelari saking padusunan mbok bilih wonten ing laladan mriki samangke saged dipun ulang lan dipun wuruk supados saged nderekaken sedaya menapa ingkang dados adat widi-widane ingkang sampun lumampah wonten ing mriki. Lan ugi kula minangka selatur saking panjenenganipun Bapak Warna namung nyuwun dhateng para sesepuh binispuh minggaing para pangemban-pangemban Satya Negari samangke anak kula temanten kakung mbok menawi mapan wonten ing laladan mriki saged dipun didik kanthi sak sae-saenipun. Bapak Ibu langkung panjenenganipun Bapak Sukardi kula kinten ngengeti rupaing swasana saha kathahing adilaksana ingkang rinumpaka ing salebeting pahargyan punika
kula kinten nggih kados kirang wicaksana menawi kula matur angelantur mongko tan panuh ing tu. Pramila saking menika kula namung saged nderek ndongaaken dumateng putra pinangan kalih sekalian ing samangkih anggenipun bebrayan agung tansah manggih katentreman karajan ing sami kula wiwit sak menika kangge sak lami-laminipun. Mugi sedya kekirang saking kula namung saged ngangkulaken jangga adadah lubering samudra pangak sama jenang sila wader kaliyan sesundiran apuranta yen wonten lepat kawula esdining karsa Mas Tungara ing abiyantaning Hyang Widiwasa mugi-mugi paring nugraha tumrap sedyaning putra pinanganten kalih mangya karayon nirsarkara widodol stantun ngantos dumugi ing sak laminipun. Kula kinten saking kula namung makaten lan ini menika namung sak lajengipun anggen kula matur sak sampunipun sak mangke. Adicara pahargyan punika sampun paripurna. Pak Warna dalasan sedaya para pangomyong nyuwun pamit lengser saking palenggan punika ngantos dumugi suang-suang nyuwun tambah berkahing pangestu dumateng keluarga panjenenganipun Bapak Sukardi sekalian sumrambihipun para pemimpin sesepuh pinisepuh. Mugi-mugi salam kula wiwit papan punika ngantos dumugi lemahireng samangke manggih rahayu wilujeng boten wonten halangan setunggal menapa-menapa. Lan menika ugi kula nampi titipan saking para kadang pengomyong sak perangan boten sedaya menika wonten tiban nggih menika wujud tali asih minangka kangge rumaketing kekadangan antawisipun keluarga pisan saking Lemahireng utawi saking ing Tegal menika punika. Sinaosa boten sepinten wujudipun nanging namung tandha tali asih kangge rumaketaken anggenipun kekadangan. Kula kinten mekaten semanten sedaya kirang duka pelatan nyuwun pangapunten akhir kalam bilih taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Rep sidhem permatem ingkang kapiyarsanipun babaring atur pasraing temanten kakung ingkang sampun kawedhar dening Bapa Ramelan minangka talangi basa saking panjenenganipun Bapa Warna. Daya-daya kepareng badhe atur waluyan nampi pasraing temanten jalu inggih badhe kawedhar sabda dening Bapa Sutardi. Nuwun kasmagaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu asrofil anbiya'i mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in. La haula wala quwata illa billahil aliyyil amma ba'du. Nugroho saha sih wilasaning Gusti mugi tansah tumedhak tumanduk kajiwa kasarira wonten ngarsa panjenengan sedaya dalasan kula. Para pepundhen sepuh, aji sepuh, miyang sesepuh ingkang sampun anggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang dahat pinundi-pundi. Para alim, para ulama, para kiai ingkang siang pantaratri tansah sumanding pustaka suci minangka wahyuning ilahi, pinangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhuluring budi saha dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari minangka pandam pandhaning kalodasih ingkang satuhudat kinurmatan. Wonten ngarsanipun para bapak, para ibu, para tamu undangan, langkung-langkung wonten ngarsanipun Bapak Warna minangka besan ingkang mijil saking tlatah Lemahireng ingkang kula hormati, saha duta inggih menika Bapak Ramelan ingkang kula hormati ugi. Saderengipun kula matur minangkani panyuwunipun Bapak Sukardi. Sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken nyaosaken puja puji syukur. Alhamdulillah awit saking berkah rahmat taufik hidayah lan inayahipun kula lan panjenengan sedaya saged minangkani menapa ingkang dados kersanipun Bapak Sukardi kanthi boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Amin Allahumma amin. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sholawat salam menika tansah kita sanjungaken dhateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam awit sayektos panjenenganipun titahing Gusti ingkang saged paring syafaat dumateng kula lan panjenengan
benjing wonten ing yaumul kiamah. Amin. Allahumma amin. Tumanggap atur saking Bapak Suwarno lumantar duta ingkang sepisan nggih menika Bapak Suwarno. Atur salam mugi kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Sukardi dalasan keluarga ageng. Kula minangka sulih sarira saking Bapak Sukardi sampun kula tampi kanthi suka renaning penggalih. Dene atur salajengipun Bapak Ramelan ngaturaken pinanganten kakung ingkang sesilih nggih menika Nak Mas Bagus Pasahani Setiawan putranipun Bapak Warno ingkang mijil wonten ing Lemah Ireng Kecamatan Bawen Kabupaten Semarang ingkang kaaturaken dhateng Bapak Sukardi utawi Bapak Podo kula saestu ingkang tinanggenah ingkang hanampi sampun kula tampi kanthi suka renaning penggalih. Lan nyuwunipun Bapak Suwarno dumateng pinanganten kakung panggula wentahipun pasrahaken dhateng Bapak Sukardi dalasan ibu saha keluarga ageng sedaya. Bapak Sukardi badhe gula wentah sak sagedipun pinanganten semangkih supados dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma amin. Dene atur salajengipun pangombyong saha Bapak Warno sedaya atur tali asih ingkang kaaturaken Bapak Sukardi saestu sampun kula tampi kanthi suka renaning penggalih. Bapak Sukardi namung muhung wonten ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi amal kesaenan panjenengan sedaya pikantuk liru ingkang sak traju. Dene salajengipun Bapak Warno sak rombongan hambuk bilih pawiwahan nika sampun paripurna paripaksa panjenengan sedaya saking keluarga ageng besan ngersakaken kundur medal saking pawiwahan menika. Bapak Sukardi mboten saged amambengi karsa panjenengan. Bapak Sukardi namung nyuwun wonten ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi lampah panjenengan wonten ing margi tansah kalis ing rubeda kalis ing sambikala. Kula kinten mekaten ingkang saged kula aturaken minangka sulih sarira saking Bapak Sukardi dalasan Ibu Istiwi. Ambuk bilih anggen kula matur wonten tumpang suwing basa saestu menika awit kiranging pangertosan kula samudayanipun pramila kula pribadi mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangaksami. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Lulus raharja sirna salwiring rubet dolung tinampi dening para-para kang piniji. Keparing sedya sang temanten kakung badhe kapanggihaken kalian Atmaja temanten putri widerek tata upacara panggih ing peranatan adat katur ibu juru panggih pareng nyamektakaken uba rampe sarta ngrigenaken lampahing upacara parandene kawistara panggih nyosang temanten pindha cantaka munya jroning wari. Lamat-lamat kapiyarsa. Unggeling gongso ingkang ambabar kodhok ngorek dening kadang-kadang Larasati campur sari. Kaya-kaya bisa mecah marang sepining swasana. Kamangka dadi pratandha yekti yen ta wis dumugi wahyaning mangsa kala
pinenganten Sarimbit badhe netepi tata upacara panggih ing pranatan adat Widi Widana. Si temanten putri sampun kajengaraken saking dampar pinajat. Mongko sang temanten jalu sampun kepareng kaderekaken tumuju ing sasana panggih. Saya caket tindak ira sang pinenganten kekalih. Mongko tebu ing catur netra ingkang ambabar daya pangaribawa ingkang tumanem jroning kalbu. Daya-daya sang pinenganten sigra hamiwiti pinenganten bebalangan gantal ingkang dumadi saking suruh lininding tinangsulan lawe wenang mongko pinilih suruh ingkang matemurasi suruh mongko lamun dinulu beda lumah lawan purepin angin yen giligit yekti tunggal rasani keparingi sedya sak sampunipun bebalangan gantal minangka pambukaning pangging temanten ing wanci kalenggan menika. Siat mojo temanten putri Ahayu Dewi Hanum Hanantika kepareng Gya Hanjengku ing ngajengipun sang pinanganten kakung Abagus Fasahani Setiawan. Daya-daya sembah kalbu ing ngarsanira mongko pralampita bilat mojo temanten putri Ahayu Dewi Hanum Hanantika kepareng badhe hangestokaken dawuhipun sang pinanganten kakung jalaran Abagus Fasahani Setiawan ingkang minangka jejering imaming kulawarga. Rikala semana datan saranta pinanganten jaluang wus kepareng amrapegi Antiga. Antiga tinapak ing padha. Pecahing Antiga manunggaling triwarna mongko tanggap sasmita. Atmaja temanten putri lajeng mundhut tirta ing saklebeting Bakara Kencana. Inggih punika tirta wening kang wus cinampur kaliyan Sekar Sritaman. Dadya sarana anggenipun Sri temanten putri amijii amparaning sang temanten kakung. Mengku pralampita mugi hangi cali salwiring Sukerta pinaringana tulus mulya miwah manggih raharja. Pangajab mbok bilih rikala semana wonten lampah sarta tindak tandukipun sang temanten ingkang nalisir saking paugeran mongko kanthi sarana winijian mugi tansah winantu ing sukarayu lumampah dhateng margi ingkang dipun ridani dening Pangeran. Sampun kepareng kajengaraken cinepeng astani Sri temanten putri dening sang temanten kakung. Lho nggih. Punika ingkang kawastanan lumadhining tata upacara jumenengan. Kanthi pangajab junjung derajat. Ingkang sarta atmaja temanten putri tansah hanengenaken dhateng dawuhing ingkang raka daya-daya jumeneng ing kiringipun sang pinanganten kakung. Mongko jejer jumeneng sumanding pinanganten Sarimbit Ahayu Dewi Hanum Hanantika kaliyan Abagus Fasahani Setiawan. Nalika semana ingkang mengku karsa lho inggih panjenenganipun Bapa Sukardi alias Padha sekalian garwa Ibu Istiwi sampun kepareng nyaket dhateng sang pinanganten Sarimbit
sarwi hangasta ubarampi wujudipun inggih punika slendang sindur. Slendang sindur sampun kasingebaken dhateng sang pinanganten sekalian. Mongko pucuking sindur kang cinepeng dening ingkang Rama niki panjenenganipun Bapa Sukardi alias Bapa Padha. Paradene pratandha yekti minangka pangrengkuing keluarga agung ingkang mengku ganti dhateng sang pinanganten Sarimbit. Mongko gendonganipun sang temanten kang mawi sindur awarni rekta sineret warni seta pangajabing sedya ingkang ibu mugi bebrayaning pinanganten sekalian tansah tinuntun ing rehing kautamen waniya marang bebener wedya maring kanistan kawistara lumadining upacara singeban sindur sigra kandheng wonten ing sangajenging ubarampi lan sarat sarana parandini kepareng ing kalenggan samangki panjenenganipun Bapa Sukardi alias Bapa Padha badhe hangrucat sindur mongko lumadining tata upacara adat ingkang lumampah wonten ing dusun Tegal Meling Gebugan Kecamatan Bergas ingkang ing kalenggan menika tansah den lestantunaken sarta kauri-uri dening panjenenganipun ingkang mengku ganti murih kuncaraning budaya ingkang lumadi sarta lumampah mongko sampun cumepak cumawis ubarampi inggih punika wujuding ubarampi ambeng lan yang sarta maneka warna sarat sarana saksampunipun pamundhuting sakwatawis ubarampi wujuding tumpeng ing ngajenganipun sang temanten badhe pinagas pinundhut ing pucuking tumpeng dening sang temanten pinadahan cinepeng dening Sri temanten putri parandini sinigar prosekawan pangajab sedya mugi anggenipun badhe ngupadi boga wastra lan kabetahan gesang tansah pinaringan margi ingkang gampil temah anjalari gesangipun sang temanten sageta tansah bagya mulya datan manggih rubedo.